Mane Orza Sinti Adi Mas Gading langsung masrai motor, mohon ganti motor. Dewe-dewe. Iya. Nggih menika sampun. Sampun nggih jenenge hiburan pokoke ana salah lupute njaluk pangapura nyuwun agung ing samudra pangaksami. Menika ingkang baku menika lakon ingkang saged dipun petik apa pesan-pesan dari lakonnya. Jadi inspirasi buat teman-teman SMK Pangudi Luhur Muntilan. Nggih. Muga-muga saka pagelaran iki iso menginspirasi ya budayane terus kanca-kanca SMK Pangudi Luhur Muntilan bisa semangat anggenipun gayuh impianipun masing-masing menjadi orang sukses semua. Amin. Insyaallah mejan saged pinanggih malih wonten sanes wedal Mas Gading. Pinaringan sehat sedayanipun. Amin. Amin. Matur sembah nuwun Mbak Tatin, Mbak Elisa. No, piye, Pak? Iki dicukupke sik lek gegojekan mengko diteruske ning goro-goro. Yo. Saiki arepe kepiye? Weh, lah ya iki nonton budalan. Kurawa budal kae wis siap-siap ke mosok ora ditonton. Ayo Pak tak derekke.